Anakku bocah bagus Gareng. Ana dawuhmu apa, Mas? Anakku bocah pinter, Petro. Anak apa, Mas? Anakku bocah kucluk, Bagong. Anakku bocah edan, Bagong. Kang, kowe ditimbali bapak yang semar, Pak. Banggalah menjadi edan. Sik. Aku iki sekolah ya minimal ranking 3 lho. Nah, terus mambok muridé papa iki aku ranking 3. Lah kok dikucluk-kuclukin. Lah kowe trimo ora? Omong ana romo. Lah aku wong ora kegelok ora kucluk. Bagong ki ora kucluk. Oh, kok nesu dicluk, kucluk nesu. Nesu, aja kucluk ta, Mas. Sing rada sopan mo. Iya. Anakku bocah bagus. Bagong. Anakku bocah bagus. Bagong. Kang Rene. Iki anakmu nek piye ta? Sumpah. Aku ki sak ploke lahir nganti sak semene ki ra tau dijuk bagus. Ini namanya penghinaan. Oh. Bagus kan ini sengelak kayak apa? Ya kayak apa ini? Tekan aku turun pama aku iya pak kalau milih lahir kamu jadi aku ya mak gak bisa dan rupaku kayak gini sikilmu kayak gini tanganku ceko aku jadi ya mak apa ada yang boleh ngelibuk kan ya? Mal punah ngelibuk, mal punah ngelibuk kurang ajar. Kowe nek bagus ya menghina mo. Lah piye piye to aku iki dadi wong tuwa iki contoh salah. Contoh nono, Kang Gareng. Hei. Bagus. Ya mo. Nah, ngene iki lho. Biasa saja. Rasa muluk-muluk rasa tengenu bawah. Muluk mo nek tiglek loro nek ning isor munggah ya kangenan. Biasa wae. Oh. Hei, Semar. Anakku Bagong. Eh, iya mo. Nah, ngono enak didengar. Ada apa ini mo? Pengiki awek dhewe melu seneng. Sebab e mo, mergo isih dipangi bakas kewarasan karo Gusti Kang Karya Jagat. Iya, Mak. Semono uga kanca-kanca Wiro Pradongo, kanca-kanca liyane lan penonton uga diparingi kesehatan sing melimpah. Amin. Karo Gusti Kang Karya Jagat. Dikaya ngopo sewedari kuwi wis ngrembaka nganti saindening bawana mari basa. Ngendi-ngendi kuwi ngerti, bayang wong saya nek Sliwati hari saya iki sing main 6-6 mudah-mudah bagus-bagus tuwek dhewe Bagong misalnya tak berapa tua dhewe kowe ya bagus-bagus ayu-ayu Wiro Pradongo karawitane ya bagus-bagus sing dene ya ayu dalane ya bagus. Pemain termuda sapa mo? Pemain termuda ning kene ana wong loro sing termuda. Sing termuda. Wong telu. Sapa? Jenenge? Heeh. Jenenge Mas Nur Diatmoko. Heeh. Kuwi termuda. Heeh. Terus Mas Andika Ferry iki muda. Heeh. Terus Mas Johannes Ivan Jendro Tio Arjuna kuwi ya muda. Muda kuwi. Muda. Welok tenan. Welok tenan. Apa? Jalan-jalan ke Kediri makanya. Kediri. Kediri. Ari. Kediri. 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 Wakil ana. Orang lo, K, E, D, E, R, R,
jalanmu rodok cokotel. Rondo, coba. Apa? Jalan-jalan. Apa? Jalan-jalan ke Kediri. Terus? Tengah jalan mampirnya makan semur. Terus? Penonton show dari saya doakan panjang umur. Masuk nang masuk. Sinaune pitung sasi lho. Neng di. Sinamu neng di. Neng Pacitan. Neng Pacitan ngono. Kampus Pacitan. Wah, golek dukun nang mangsamu mung meh ketok iki nganggo dukun. Waduh. Ini jarang Bagong ini ngerti weh rada anu, rada orang nyambung ngerti sebabnya apa? Bojone minggat. Bojone minggat? Iya oh. Ngerti mana bojoku minggat. Lah bojomu weh aku kok kuwi ra bener kok lah piye iki tak, iki bloko weh saiki tak lekang ini apa? Aku ditekoni terus tersangka lho lima tambah limo tambah nemi ya sewelas salah apa itu? Salah teh sehingga dari matematika ini mudeng lah sewelas sewelas lho rek apa? Sewelas lho sewelas ya apa selasa judul kan yang sewelas ya segini sewelas gak candaan ya? Ya sewelas Eh, iki aja keturane garing. Ora, Ma. Piye? Garing iki lho tak anu Bagong iki lho tak konono. Eh, bojomu piye? Bojomu jare tidak diketahui. Tak kon minggat. Bojo dikon minggat piye to? Ah, nyebah-nyebah ya. Lah ngopo? Dikandane rese kon ngomong. Lah kok dikandane rese babakan opo? Masalah mangan. Iki kok sono lho iki. Iya, makanya dari itu ini saya mau memberikan kronologinya. Ya. Seperti apa kenapa bojo saya suruh minggat? Mengeluh karo Pak. Silakan. Agus Suryanto. Itu begini lho Bapak. Bapak iso apa Agus? Pak Agus lho Pak sapa to? Bapak Agus. Agus sapa? Agus Pangan. Agus Suryanto. Ha? Bapak Agus Wedianto. Iya. Lho nggih. Alamat nggih. Iki arep karo Agus. Niki ngeten Pak Agus. Saya mau mengeluh. Mengeluh. Bojo saya itu sudah saya kasih sumber dana untuk beli makan. Setelah saya minta makan, bilangnya tidak ada. Itu apakah juga ketahanan pangan? Ya kok sih? Kok iso ngono kuwi permasalahane? Permasalahane piye? Aku iki yo gak tahu. Aku sebagai suami itu sudah memberikan pasokan. Pasokan apa? Pasokan apa? Ya saya beri pasokan untuk memberikan makan saya dan anak saya. Lah kuwi mbok kei duit piro? 10.000. Loh. 10.000 iki nggo ketahanan pangan. Pirang sasi pirang dino? Ya cukup gue setahun loh. Mangewu gue setahun. Eh, saiki loh, tonggoku. Kuwi duit 6.000 kuwi iso nggo setahun. Kok iso? Kok mangan uyah? Tonggoku kuwi mah nyambut gawe. Entuk duit 6.000. Heeh. Aku ning toko. Tuku tanggalan dipasang ning omah, iso nggo setahun. B. Tanggalane. Kok arep kon madang tanggalan? Lah kenapa kok bojo saya tuh 5.000 enggak bisa? Ya nek ngono bojomu kok nentuk tanggalan wae kowe muntalo tanggalan. Apa ngene weh? Dipun iki Pak Agus. Nek 5.000 mau tak kok iso pinggal. Hah? Lah iki mak tulisi tanggalan ngono. Yo aku tuh lapar gitu loh maksud saya. Ya aku njaluk makan. Ya 5.000 ra cukup. Lah pira to, Neng? Lah gajimu ki pira? Blonjomu pira? Loh. Loh kok aku mbuh ki lho. Lah aku blonjo ra tau nelpon. Loh, sing apa sapa? Sing apa sapa? Sing ono warung buri kok. Loh. Lah piye sebabe? Ya pokoknya aku nek nang warung buri mangan terus ngono mangan ngono wayahe gajian. Kancaku nompo aku ra nompo. Sing nompo ki warung buri. Lah terus bojomu tak blonjo nganggo apa? 10.000 turane sing mangan mah.
Oh berarti bojomu kuwi lungone mergo kowe ora tanggung jawab. Dadi omong tanggung jawab masak saya enggak tanggung jawab. Lah 5000 kok kowe ora bener. Berarti piye? Kudune piye, Mo? Kowe wong lanang kuwi kudu iso ngayomi. Ngayomi lan mangestoni. Saiki jenenge ngayomi wong lanang iku kudu iso melindungi keluarga. Melindungi. Kowe sing melindungimu piye? Melindungimu piye? Ning dalan kuwi kok ngene-ngene iki. Yo, melindungi ning. Sumpah bojoku ra tau metu. Hei, ra tau metu. Bojoku sing metu kuwi terus. Heeh. Bojoku wis ning omah terus. Terus? Pokoke bojoku ning omah terus tak krakeng iki ora wis cukup melindungi. Lah kok bojoku iki kirek ngono lho. Oh iya, Dik, nek kirek, Dik. Ame podo. Wih, kowe kok iso melindungi sebagai seorang laki-laki bojomu piye? Ya nek bojoku ngono anu apa kuwi? Gampang sensitif. Masa pandemi iki gampang sensitif. Sensitife? Gampang nesu. Wong wedok lu tak takoni. Bu. Banget. Bu, banget Ibu. Apa pasar? Pasar apa? Pasar tak makan. Bojomu sik tak. Bojomu. Tenang pulau mau mangemu cari pada aku mangemu. Orang tenang pulau, lah aku lho gampang jadi fakultor. Mulama, iya. Iki lah bertepatan dengan Hari Bapak Nasional. Iya. Nah, hari Ayah Nasional. Mulah jadi ayah ki angel, bapak ki angel, angel, bapak tegese ben anak podo antuk kamulyan. Anak kau iki egois. Bapak, ibu, ibu, ikhtiare ben utama. Nek wis bapak ibu terus mengko duwe putu, putu, anak, simbah. Dadi simbah, simbah sarana imbuh karo tambah. Masuk masuk apa? Ilmumu luar biasa. Kowe buyut wis dadi mbah, duwe putu terus duwe buyut, mbah buyut tegese apa? Buyut. Heeh. Buyut iki apa to? Buyut ya. Buyut iki butuhe sumuyut. Ora kakean neko-neko lah ngono to. Iya to, Mo. Mengingat itu berarti oke bapak ya, Mo ya. Oke. Bapak karo laki sama perempuan tuh banyak laki ya, Mo ya. Banyak perempuan. Lah iso lah hari bapak. Dari ibu ya, Mo. Tanggal 22 Desember. Hari ibu. Mulok kuwi tegese balance. Seimbang antara bapak dan ibu. Karena apa? Bapak dan ibu itu mempunyai fungsi yang sama-sama berat dalam kehidupan keluarga. Berat. Berat. Nek bapake luput kok ditiru karo anake. Nek ibune luput mengko yo ditiru karo anake. Mulo nek iso kuwi bapak karo ibu ora usah duwe anak. Ndak ditiru. Ya ora to, jenenge anak iku rezeki kok ora duwe anak berarti kok ora pengin rezeki. Oh ya. Berarti sing akeh ae lho. Ya akeh lah kok pokoke enggak duwe anak 10 apa. Wah, kurang lho. Kurang. 11. Berarti kena babalan tak sambelek bolo. Gua nggo anake wis. Aku ingin kae iki. Nggih. Ning omah iki ana masalah. Sebab apa mak? Bapak nak lurah. Lurah. Tanggulnya bapak dia nak wong mati. Loh, mati mak? Karep tak kubur tu rayu karep keluarga ni. Sebab apa mak? Tak kubur rayu keluarga ni. Aku sebelum kini mati, aku tu dikubur rayu keluarga ni. Nganti keluarga ni kini lu polisi, dikumpulusi aku. Lama bersih kuku. Ben wong kuwi tetep dikubur jeneng wong mati kok. Lah iya, wong mati ki ndak dikubur mau. Lah iya. Lah kok iso iki lho. Lah ngopo matine sebabe opo? Mati separuh. Kuwi jenenge stroke. Lho, kan mati separuh kudu dikubur. Lah nek dikubur nek ning jero ana surat meneh. Dodok-dodok ra ngasih krungu wong mati separuh lho karuan ki matine kabeh. Separuh iso iki rene, iki rene. Iso. Bayangno sik nek mati separuh iki rene, kene matimu piye umpama? Wis, wis.
mati. Nah, sing mati separuh munggah. Oh, piye mati ning daya iki. Ya wis ki mati ning sing iso soba. Piye cara ngene iki? Bae piye Pak Man? Iki lho, iso lho. Piye? Piye? Oh, bae iki. Iki lho iso. Piye? Ini jempol sikil gitu. Ini mati separuh nek weteng. Enggak. Nek weteng ngisor sing mati separuh. Nek weteng ngisor sing mati. Ya ngisor tetep iso obah. Lho, coba opo obah? Lho. Delakan iki. Lah mikak mung kok. Nah. Kita ana. Ndi to? Ati iki rumahnya obah iki. Ngono ngarepmu. Ya ora apa-apa. Nek kita ati mati bae mati patok ngene mong separuh. Kabeh. Lah nek sing separuh iki nengen rene. Ya pamane iki kita mati. Heeh. Sing kene coba. Piye? Delokne lho. Ndi? Ndi. Masa ra kita. Kita soban, kita lho ngono kene kobang lho. Ono karek kira ngono. Ya kabeh iki masuk harus diakal to. Jenenge penyakit semua tuh harus diselidiki. Eh? Apa? Selidiki. Selidiki. Namun tak kisah. Selidiki. Seta. Selidiki. Selidiki. Tokolan. Selidiki. Iki ngawur wujan. Wat kupinge jero kil. Wis ora dadi. Sing bener apa to? Selidiki. Ha, kuwi lho. Apa? Angel men, wis pokoke di